Ki kene ditutupi, kene. Ngon kene lho. Terus terus kene. Kene ki. Nah. Iki ya setan kok sae. Apa wong wis urip kok kaya aduh. Lho kuwi lho dilewer nang irung. Kon niro. Oh lah iya. Dagu ne. Nggon janggut. Bocah kok isine korban mukrok. Lah piye? Jarike. Lah nggih jarike dibiyan. Anak kuwi copet dinyanakke ya ora ombo-ombo. Nek sapa? Ah cilik jarike cilik to. Iya, maksude di model jarike ngono kuwi lho. Boleh. Dadi Diwiru. nek dibukane karo nggo joget ki iso ombo jangkae. Ben iso lincah. Heeh. Nggonamu sesuk dibiyak. Iya. Nggonamu, Mbah. Biyekan nggonamu iso ta kuwi? Engko to Tin. Ki jarike lho. Engko. Iki. Aku ki lali Lali piye? Lali biyak. Ora nganggo Ora nganggo apa? Ora nganggo cathok. Cathok. Nah. Cathok. Cathok ikat pinggang. Oh. Bahasa Indonesiane Ikat ikat pinggang. Ya. Oke. Oke. Tengah apa pinggir? Lah manut. Ya, saya sing tengah. Iki saiki genti sik tatine mau sapa Elisa wis nembang. Iya. Tatine genti. Lali janjine iki pamunduran saka Pak sapa jenenge? Pak Haji. Pak Haji Saidi. Oh nggih. Fajar Group. Iya. Nah, wis pokoke lali jane basa lali wong kowe ya ora krungu kok lho. Terus. Kok iso? Heh? Ya, bawani. Ya. Terserah bawani apa. Bawane enten saking ngene Pak Geter. Oh iya, heeh. Sing leng ngarang ro aku kae ya Ter ya. Tina minggu kang tak anti apa Mbah? Melu ngampet. Tina meni ngayah warang jebul mong lali jan jine Toto-toto tangane ke atas. Ora iki, iya. Rasa. ora tuh Tak kira nek nganggo amin ngono. Rasa ke atas ki cendhek tangane kok. Yo. anane pijersa maya pinter golek alasan Enak tenan.
Golek juga tisu kuwi mesake tatin ayo dilapi. Iki lho. Sing basah ono ora? Lah aku wis basah kok tambah basah ya. Oh iya sing kering. Iki. Oh. Sing ngenong lambene. Maafke lho. Sing empuk Empuk-empuk. Bocah keringetmu. Aduh. Lho kuwi lho dilewer nang irung. Nggon irung. Oh lah iya. Dagu-dagune. Nggon janggut. Bocah kok isine korban nyutrok. Lho dilewer meneh medun. Medun janggut, Mbah. Wes nggonku dhewe ndlewer kok. Lah tak lapi genti apa piye? Tak lapi genti. Terus. Hah? Aku ya sumuk. Lah iya tak lapi ya? Heeh. Tenan ya? Aja nggo bagor. Lah tisu. Lah iki tisu. Endi sing teles sing endi? Do merem to. Lah ya ben meruh lah. Isin Gak dilapi. Engko endi? Ayo kon bathuk kuwi apa medun kok? Kon bathuk. Ini bathuk, terus irung. Wong dilewer ngono kok. Lah? Nggon cangkem ya ketoke kemringet ngono kok. Nganu tamploke saisune wae. Nggon kene lho, ki kene ditutupi, kene. Nggon kene lho. Terus kene. Kene ki. Nah. Iki ya setan kok sae. Apa wong wis urip kok kaya mayit. Ngono kuwi carane. Kok njuk meneng wae lah ngapa? Hah? Wah, langsung artis to, Mbah, kandhane kok. Fotose di-upload Instagram. Senengen. Kowe ya ompong jebule. Saya semrowok. Matur nuwun ya wis ngelapi. Iki urung rampung. Mbok ora krungu disumpeli ya. Mangga. Cancane.
Nuwun. Nah. Mingkari siji iki pamundutan dibablaske sisan. Oh, nggih. Apa pamundutan kembang rawi saka Pak Cokro Lele. Oh, Pak Cokro Lele. Cokro Lele. Wis tenang wae, tendane tekan jam 10. Heeh. Tenda kanggo dian rapet. Ya. Sinten ingkang kapiji, Pak? Ya. Anu Mbak Ika karo Mbak Agnes loro sisan. Oh iya. Wis. Monggo iki. Engko do ngelapi aku kabeh ya. Kantika. Ngapa Tete? Ngelapi kok didusi. Lho, krungu ora? Hah? Ngelapi apa? Ning aku kosokan dhewe aku. Wah. Iya. Wis. Cantik-cantik meneh iki sing Cantik medhon. meneh iki, yo. Aku dek enom 10 kok. 10. Heeh. Lah iki berarti kuat iki. Iki papat dadi. Ah. Ditung ping papat aku wis nglumbruk. Tengah mriki Mbah Seono. Wah, iki sapa Ben ya? pas ngono lho. Kok cilik ning cekli. Apa sing cekli? Kaya pijengki. Kok iso? Napa? Untune dibetheki ya. Dibehel itu. Oh, dibahel. Oh. Gaul. Tar aku nek dibetel. Ya. Mbak nggih, Mbak. Kembang rawi pamundutan saka Pak. Tembang rawe. Cokro Digawe Lele. anu anyar pengembangan ya. Apa? Piye? Anu biasane pengembangan luke kuwi mau cengkoke. Iya. Pengembangan pripun toh? Wes nek ra krungu engko tak lapi. Kok Woi, kang iki. Halo Mbak Seono. Pangling aku. Kok pangling? Heeh. Lagi pirang dino ora ketemu lho. Aselat gembil. Awe kok kan mangan wae. Kok orang mangan lho aku. Ayo wis ora apa-apa. Ya. Ben sehat. Kangge Ayo, bawa mboten, Pak? Iki wektune mepet rasa wae. Rasa Nggih. mepet. Mangga, Wong langsung loro wae. Joget. Kembang rawi. Yo, dados. Siang makan nasi, kalau malam minum susu.
matur suwun. Ya, Mbah Seono. Mbak Elisa karo Mbak Tati. Ya. Wis kepareng ngaturake ya, Mak. Iya iki malah wancine nganti wis tekan jam 1 ya, Nak. Ya. Wis kebablasen. Ayo diteruske dhisik critane, Nggir. Ayo tak derekke, Mak. Yo, Nggir. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning